Kagem Pak Bayan nuwun sewu Pak. Pak BJ, ayo. Asline iki aku ki lali kok. Ayo. Pak Giono SE. Oh. SE ya, Pak Giono SE, supir engkel. Ayo wis. Lah ya. Monggo katur Pak Ida. Wilujeng widhangaken. Thank you.
Terima kasih.
Para wargane kono. Nggih. Yo. Jan. Sore yang lapar berkutute. Jalo ngopi.
ngombek.